Tong kosong berbunyi nyaring, tonge diisi MP3. Pak Wis, niku mawon kula nek rakit mboten gadah. Kula sing tong kosong mawon. rakit iku apa sih, Cuk? Ro rakit aku niku. Rakit nggih sing damel napa sih niku? Embo, Sing malah damel takokan. sing damel anu biasane wong-wong iku tuku rakit gawe ngene-ngene lho Cak Sura. Lho badminton ku raket, Ndeng. Raket itu ya apa sih gedebak iki lho, Dok. Gedebak iku dirangkai. Wis diturukno, dirangkai, terus ditandur. Oh niku tahu kula gawe biyen. Lho Niku ya jenenge apa? duduk rakit jenenge niku. Apa? Kapal-kapalan. Getekan, Oh nggih kapal. getekan. Bak bentuk kapal itu ya apa? Kan raket ya itu apa? Jare arek-arek lho niku lho, kapal-kapalan duduk getek-getekan. Padha ae, Ndeng. Getek-getekan kapal-kapalan iku padha ae. Iku gawe apa sih? Nggih beda getek kali kapal-kapalan iku nggih beda Cak Suro. Lho, sing bedakno sapa? Situk lanang situk wedok ngono ta kok beda. Sampeyan sampeyan mboten tahu kapal-kapalan nang anu ta nang gone kolam Jumblang ngoten niku ta. Jumbleng apa? Gak ono kolam ndek jumbleng bareng banjir ta. Eh, wis tok ngomong cok ngaum mawon. Kon iki gak mulai aku niki bengi tengah wengi. Jam 2 lho iki. Jam pinten niki kok jam kali. Takim nanti takim. Gak kon parani ta? Sinten? Takim. Cak Takim anu. Tempune niku wau. Ya mbo. Takok aku, nah aku takok awakmu kok. Cak Takim itu senengane apa sih, Tok? napa? Takim lho senengane apa? Maesan arek iku. Mboten maesan Cak Suro Cak Takim kok senengane maesan. Senengane apa arek iku? Cak Takim niku senengane niku gombol kula Cak Suro. Hmm. Wong areke gila ngono ambek awakmu. Cak Takim nggih senengane kula, gombol kula ngoten niku dina-dina nggih gombole kula. Gak sumpek aku mbul awakmu. Lah kula goleki bendina Cak Takim Lho. Ya sing kepengin gombol ke awakmu duduk takim, Deng. Nggih ya. Lho. Lah kon lapo bendina goleki takim iki? Lapo? Kula niku anu Cak Suro sakno ambek Cak Takim. Apa kok sakno? Mangkane senengane kan gombol kula sing marani nang omane.
Ya apa rek ambek gantungan kunci ki lek ngomong. Sing marani awakmu, berarti sing seneng awakmu, sing gumbuli awakmu, tutuk takim dong. Paham gak? Cak Takim. Eh, tak- Takim gak muncul sih. Takim ini gak duwe TikTok kata Takim ini. Cak Takim nggak punya TikTok. Assalamualaikum. Oke, on cam, Mbak. Waduh, Sadik waduh. On cam waduh. Koyok kena paku wae. Kenapa guyu? Lah ada apa melorot kok guyu lapo? Sira. Apa? Anu lho. Iku arek-arek iku ngisir ambek aku kula mboten purun. Raimu koyok barongan kok disir. Apa barongan itu? Lah niku mau isin niku mau langsung metu dhewe iku mau. Ya gak tak lorot. Kalau geser tekan ndi? Ya Pak De. Boleh kalau grill lho, apa kan? Mulai hari ini. Mulai atau Nompone sing mule. boleh karo grill iku lho, gak mulai kan? Karo grill sepeda. Grill lah. Iya. Grill niku sing yo napa maneh? Lo kangen mantun. Kangen mantun ndak? Ya apa sih maksudnya iki? Kangen mantun. Ya apa sih pengen mantun? Oh mantu. Wis namule to. Jembatane sel ambruk. Anu Cak, kula kok mboten tilem jembatan kula nggih bubuk emak kula. Lho, maksudnya pendura mbek makmu. Bah makmu melek aku gak ngurus makmu kon mulya jembatane sel ambruk ngerti ya? Jembatan mboten ambruk jembatane Cak Suro. Kula Lho. tileme niku ten omah, jembatane niku nggih pancet ten mriku. Lho lek gak ambruk kate ngadeg ah. Kan ambruk kok. Mosok ngadeg ngene ya apa ngene iki? Lho, Ambruk. bisa telat toleri. Kenapa watuk-watuk barang itu? Loro apa kon? Kula mboten loro Cak Suro. Lho, loro. Mboten loro kok dikongkon loro sih Cak Suro. Ya kan iku loro, pokok watuk-watuk. Watuk niku wau, mboten watuk loro niku Cak Suro. Kan nang gunung Mas sing liwat kok mek situ. Sampeyan kula niki belajar napa nggih? Ya kan belajar apa? Nggih anu nek benjing kula dadi napa jenenge? Dadi Pak Lurah ngoten niku lho, pas ngoten lho. Belajarannya ke setrum. Di PLN.
Tambahnya kesetrumane opo sih sampean Wis niku? mulai wis bengi. Nang omahe aja keluyurane kan dikaplok ki makmu lho. Kula niku mboten keluyuran, ya opo sih rek cak suron iki. Lho la iki nang ndi kon? Kula niki anu menjaga desa. Desamu mbok jaga lho, kaya apa wae. Desane niku cak Kon suron. niku wak lurah duduk. Sampeyan yo duduk lah apa mbok jaga. Mani jaga makmu kono le pahala. Niku kula dikengen ambek Pak RT njaga desa niki. Pak RT cek iso bubuk nyenyak. Endi Pak RT mu tak kaplokane. Wong arek koyo ngene kok dikon njaga. Sampeyan anu nggih mboten tau tak jaga omahe nggih. Mola apa omah mbok jaga barang. Dok, koyo kuntilanak, Dok. Wedi aku moro kek arekku nang ngene wit ta iku mau. Niku wonten pundi sih? Muncul tak gayu kek kuntilanak ya, Dok. Weden aku, Dok. Mboten ten mriki niku wau. Iya ketoke. Assalamualaikum Cak Suro, Cak Dodo. Waalaikumsalam. Sinten iki Salam, kok? salam sehat selalu, tetap semangat. Senyum itu Salah on cam. Gapleki akeh wong saiki gapleki